Siang lur, iki project sing tertunda gara-gara pandemi wingi. Kate tak lanjut maneh cek ndang kena digawe lur. Iki barang-barang pretelane mesin jangkep kabeh lur, ban-ban. Ki skok depan GL kate tak bobot lur, cek ketok boys titik, tapi dilepas sik bateme iki bateme dilepas sik. Gampang lur ngelepasnya iki, mek gawe kunci L tok. Gawe sampean-sampean sing guru ngerti iki kok monggo disimak video ku nang kono tempate baut ele ku nak bawahe batem ku lho. Siapkan wadahe, gawe tempat oli, terus kunci L. Ki kunci L lek gak salah ukuran 6 ki. Oke, kunci L iku lho tele iku bawah iku. Ana lubang iku. Lek baute wis lepas lho, ki dijungkir sik, uline ceke metu kabeh. Lek uline wis entek, baru kok ditarik bateme. Gampang lho. Gampang lur, wis alate pokoke kunci L tok. Engko lek alat ya gawe pipa, gawe kanune, gawe muterno kunci L apa gawe kunci ring pas lek baute keras. Kuline ku metu. Ki linggisane lho, linggisane sik mulus iki kurang set blas iki lho, apik iki.
sik normal kurang bocor. Iki bateme sing kate tak bubutno, diilangi moto kucingnya. Oh iya, PE sampean kate ganti seal gampang lho iki, kari ngelepas iki sile iki dilepas. Nah iku ono biasane iku gawe snap ring, tapi iki gawe kawat, kunciane gawe kawat. Nek gawe kawat untuk ngelepasnya gawe bangmin ae kena iki lho dicopit. Nek kunciane gawe snap ring gawe tank snap iku. Nek mari kawate mari dilepas iku di cokit iku sile jero iku. Nah iku lho carane lek nganti sil BS sile sampean suwek tak bocor.